Iki arep ngubah kemul sik bola. Infone pagi iki piye bola? Wis do ngopi opo urung iki? Yo. Aku tak ngubah kemul sik bola. Delok bola. Ngubah kemul sik bola. Na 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 na. Ngubah kemul wis rampung bola. Ngos-ngosan ora tau ngumbahi bola yo. Kakean udut ya. Udut sik bola. Iki rada karipan bola mubengi melek tekan jam 12 bola. Nyambet gawe rampung jam 12 kae. Rada mumet bola. Iki sementara leren ngopi sik bola. Asam lambungnya munggah gitu. Yes, dan iki karek ngenteni konsumen sik ning arep gawe menawane ning anu ya bola ya. Ning arep nyuplai duit. Hahaha. Wis sik bola.